Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agustus ya. Saya harap ngomongnya Agustus. Nek Agustus sudah ngerti kabeh. Nek Agustus kuwi ya bulan kemerdekaan Indonesia utawa hari ulang tahun Indonesia. Nek bulan Agustus iki sing jenenge Indonesia kuwi iso merdeka. Kuwi dek tahun 1945. Nah, kuira sesuk tanggal 17 ya mesti upacara memperingati ulang tahun Indonesia Raya. Seko paling pojok barat kuwi Pulau Sabang, nganti pojok timur kuwi Pulau Merauke bakal nganake acara-acara sing ora bakal sepi. Nang opo ya karena kuwi kanggo ngrayake HUT RI sing saiki wis umure 72 taun. Ning nggon desaku dhewe kuwi ya ana acara-acara, ana lomba-lomba saka bocah cilik-cilik. Lah bocah SD, TK ngono kae ana lombane. Lah lombane kuwi mesti ana pecah air, main kerupuk, lomba balap karo warna-warna lain. Oh bakal daripada nyong ngomongin lantur yang dini-indi ya mending langsung aja tonton videonya ya. Ayo bareng-bareng ditonton ke videonya. Oke. Yo, kui mau videonya yo, kayak ngono kui lah. Nek, tapi yo, tolong like, nek, elek yo, mohon kritik lah. Terus, opo nek, sing lomba-lomba, sing api neng gon sampean-sampean, tolong ditulis neng gon kolom komen. Sopo ngerti sesuk tak gawe lomba neng sesuk kui ya, ben sesuk rame ya khususnya. Oke. Matur suwun sing
sampun nopo. Wassalam, salam saking desa.